Mulai awal aku buka warung sembako iki, gorong tau enek uang sing ngutang nang warungku rek. Halo halo rek, assalamualaikum. Ayo rek, dibahas mana problematika perwarungan. Kira buka usaha warung koyo ngene iki gampang. Ari lungguh-lungguh ngenteni pembeli teko lah, ternyata tidak. Apa maneh warungnya sik sederhana banget koyo warungku ngene iki. Modal sing digawe buka warung seuprit, akhirnya barang-barangnya sing tersedia ya seuprit pisan. Barang sing digoleki karo pembeli gak ono, akhirnya pembeline kabur nang warung liyane. Masalah sing paling sering dialami pedagang warung kecil iku apa rek? Diutangi tanggane, bener apa ora yo? Lek wis kape ngutang teko nang warung arek dhewe, tapi lek wis wayah duwe dhuwit belanjane nang warung liyane. Oh, dadi koyo ngono cara mainnya. Aku tas ero lho rek koyo ngono iku. Tapi alhamdulillah selama iki nang warungku gak ono sing koyo ngono iki rek. Sing kape ngutang nang warungku iki yo mikir-mikir pisan yo rek yo, mari ndelok warungku kok isine sithik banget, akhirnya gak sido, melas.